Para sedulur kabeh, Bapak Ibu, wilujeng dinten Jemuah. Selamat hari Jumat. Dina Jemuah menika dados dinten lan wekdal pamartobat kangge pasamuan nggih. Menika dipun atur wonten ing kitab hukum kanonik. Yen Bapak Ibu mboten pitados mangbika kitab hukum kanonik kanon 1250 nggih 1250 ing ngriku dingendikaken hari dan waktu tobat dalam seluruh gereja setiap hari Jumat sepanjang tahun dan juga masa Prapaskah. Dados dinten Jemuah menika awakipun piyambak bangun semangat pamartobat kanthi pantang. Sing biasane dahar sekul beras. Nah, ing dinten Jemuah menika lidahar mboten ngagem sekul beras nanging kimpul, tiwul, sekul jagung lan sanes-sanesipun nggih. Utawi pantang sanesipun yen bapak-bapak, ibu-ibu menika udut ngerokok, dinten Jemuah menika pantang mboten ngerokok utawi ngirangi. Yen biasane sak bungkus, dina Jemuah menika ya sak lencer mawon. Lan pantang sanesipun ingkang dados sarana anggenipun kita saged bangun sikap pamartobat wonten ing gesang kita. Awit menapa pamartobat menika ingkang jalari kula panjenengan sansaya ngraosaken katresnan dalem Gusti. Gusti ingkang Maha Tresna, Gusti ingkang penuh sih palimirmo ngapura kabeh dosa-dosane awake dhewe. Mila wonten ing waosan Injil dinten menika kapethik saking Injil Yohanes bab 21 ayat 11 ngantos 19. Gusti Yesus ugi ndangu para murid lumantar Petrus, menapa estu nggadahi katresnan dumateng Gusti. Anggenipun ndangu menika makaping-kaping kaping 3 Gusti Yesus ndangu Petrus, apa kowe tresna marang aku? Monggo kita pirengaken sareng-sareng rumiyin waosan Injil dinten menika. Nalika semono Gusti Yesus ngatingali para murid lan sak rampunge dahar sarapan ndangu Simon Petrus. Simon, anake Yohanes, apa kowe tresna marang aku? Ngungkuli liya liyane kae? Simon Petrus matur, injih Gusti, Gusti preksa, kula tresna ing Gusti. Gusti nuli ngandika, engonen cempe-cempeku. Gusti ndangu sing kaping pindhone, Simon, anake Yohanes, apa kowe tresna marang aku? Atur wangsulane Petrus, injih Gusti, Gusti preksa, kula tresna ing Gusti. Gusti Yesus ngandika maneh, engonen cempe-cempeku. Gusti nuli ndangu sing kaping telune, Simon, anake Yohanes, apa kowe tresna marang aku? Petrus susah didangu nganti ambal kaping telu, apa kowe tresna marang aku? Banjur caos wangsulan, ature, Gusti, Gusti preksa samukawis, Gusti preksa kula tresna ing Gusti. Gusti ngandika maneh, engonen wedhus-wedhusku. Aku kandha sak beneri, nalika isih enom
kowe sabukan dhewe lan lunga menyang ngendi-endi sak senengmu. Nanging besok yen kowe wis tuwa, kowe bakal ngangkat tanganmu lan wong liya sing nganggokake sabukmu lan gawa kowe menyang papan sing ora kok karepake. Anggene Gusti mangkono mau perlu paring priksa kepriye Petrus anggone bakal mati lan ngluhurake pangeran. Sakwise iku Gusti dawuh ndereo aku. Mekaten Injil dalem Gusti. Para sedulur kabeh, Bapak Ibu, menawi kula panjenengan dados Petrus nggih, dados Petrus didangu dening Gusti, apa kowe tresno marang aku ngungkuli liyane? Menapa jawabanipun Bapak Ibu, para sedulur kabeh sakmenika? Dados situasi sakmenika. Jawabanipun nggih, jawabanipun ya kados Petrus nggih, kados Petrus. Injih Gusti, kula tresno ing Gusti. Nah, menika. Katresnan menika estu dados ngelmune wong Katolik, nggih. Ngelmu kasampurnaning wong Katolik. Awit menapa pancen wiwit sakawit anggenipun Gusti Yesus rawuh wonten ing alam donya menika amargi katresnanipun Allah ingkang agung tumraping donya saengga ngutus Gusti Yesus wonten ing donya. Allah karso manjalma dados manungsa lan gesang sesarengan kalian kula panjenengan sami. Paring pitedah, paring tulodo kados pundi dados manungsa ing Allah lan gesang nunggil ing Allah. Nah, semangate apa? Roe apa? Ya kuwi katresnan. Mila Petrus ugi dipun yakinaken dening Gusti Yesus saderengipun nampi ayahan utawi jejibahan saking Gusti supados ngengon mendo-mendo dalem. Nah, katresnan menika ingkang dados lambarane sing dadi cekelane ora ana liya. Nggih. Anggone Petrus nampi ayahan menika kudu cekelan katresnan. Katresnan dumateng sinten? Dumateng Gusti Yesus. Dadi mergo aku tresno karo Gusti Yesus, aku wani labuh labet ana ing urip iki. Langkung-langkung anggenipun kelabui mendo-mendo dalem Gusti. Mendo-mendo dalem Gusti kuwi ya pasamuan, mirungganipun nggih pasamuan. Tanpa katresnan wis ora bakal sing jenenge iso. Ora bakal sing jenenge langgeng, setya, kuwi ora bakal. Wong iso labu-labet kuwi mergo katresnan. Ana ing brayat yen bapak, ibu, suami istri wis wiwit ora duwe katresnan, wis wegah jenenge dikon-kon dijaluki tulung ngono kuwi wis wegah. Bu, gaweke kopi. Oh, gawe dhewe kono. Bu, tulung tukokke udut. Udut-udut wae. Nah, mereka mangke sansaya nipesake katresnan. Pak, tulung mbok piringe diasahi. Wong lanang kok nasah-asah, kuwi tugase ibu-ibu. Nah, kadang kala mereka spontan utawi mboten perkawis-perkawis mekaten mereka nipesaken katresnan. Ning yen awake dhewe pengen ngrawat katresnan, pengen gemateni krumat katresnan ya
dikon apa wae sing cetha kuwi kanggo apike brayat mamrih saening brayat ya ditindakke kanthi seneng. Semono uga ana ing pasamuan. Bapak Ibu, para sedulur yen dipitados dadi pamong lingkungan, dadi pengurus lingkungan, pengurus wilayah, pengurus paroki, ugi kedah kagungan katresnan. Yen ora, wis mengko mung dadi perkara. Iso mengko mung pasang nama, nggih, ana ing kepengurusan jenenge ana, ning wonge ora ana, ora tau ketok. Utawa kecentok sithik terus ora ketok terus mutung. Utawa rumangsa ramane angel nek dijaluki duit kok angel men ndedak nganggo proposal, ndedak ana bukti lan liyane. Terus rumangsa angel ya terus wegah. Aku yen ora duwe katresnan. Mila Gusti kaping telu ndangu Petrus, apa kowe tresno marang aku? Supados menapa? Supados Petrus anggenipun labuh-labet ngelabui Gusti, ngelabui mendo-mendo dalam Gusti, menika saged setya ana ing situasi apa wae, ana ing kahanan apa wae. Pramila Bapak Ibu lan para kadang kinasih, sepisan malih katresnan menika dados cekelane wong Katulik. Awake dhewe dadi murid-murid dalam Gusti kados pundi saben dinten saben saat menika gegulang katresnan. Supados menapa ati, budi, pakarti lan lati menika estu saged ngetingalaken katresnan ingkang sejati. Injih menika katresnan dalam Gusti. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan ngabdi Gusti, ngabdi sesami. Ayen ora duwe katresnan ya ora iso ngabdi. Mila awakipun piyambak kinarsakaken tresna dumateng Gusti supados awake dhewe ya iso ngabdi Gusti. Awake dhewe tresna karo pepadha menika supados awake dhewe ya duweni krentek labuh-labet ngabdi sesami. Mugi kanthi menika kula panjenengan saged mulyakaken asma dalem Gusti sak menika sarta ing salami laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.